Mas, Apa? gelem ah? Gelem? Lho. Terus ngomong iki wis gelem ae. Wis pokok gelem tok aku ngene. Gak rewel blas aku pokok gelem tok. Pokok duwike wis pokok. Ya wis lek gelem. Tak anteni Taman Puspa. Engko nyusul ya. Yo, susul, Bu. Lah apa kon rene? Kon parkir ta? Iya, parkir. Bondone samane meneng tok. Menang opo yo? Wis, lungguh kono sing anteng. Lah terus, manung apa? Raine maca sing melas. Lah iki 11 pol iki. Tambah ono titik sing melase rada nemen ngono lho. Terus, Topine copoto, jalan ngarep. Enten ono wong liwat niki biasa wae wong liwat. Cuk, aku iki kon ngemis ah, Kon kun. Jangkrik awak kok nyenut timbang. Lah dimayari kok ndek kono jagoan gak ono sing ngekeki karo ndek kene akeh sing ngekeki. Kon ngene arek gendeng nek kon. Katene ndiri kok iku. Kau wis